limang wektu salat ing wang. Ayo suarane kudune sak ndure aku. Nadane nak keduren ndekno dhewe, nak kendeken ndoro dhewe. Sesuaikan gorokamu dhewe-dhewe. Sepiro sak karepmu dhewe. Sing penting nganggo gorokan. Sisa subuh Kok mbok drong? Dari awal dong. Gimana sih? Dari awal. Ya. limang wektu Sik. Ketik suaramu kalau pikiranmu gak podo ya. Suaramu limang wektu, pikiranmu mikir raiku. Ayo baleni. Suara dan hatinya jadikan satu utuh supaya menjadi dakwah yang baik dan masuk pada hati seseorang. Rumasuk ing ralas nerus marang sing jiwatno gitu dah. Mbak sinten niki? Ale Mbak sinten niki? Niki Mbak sinten sedaya Mbak Mumun, terus Mbak sinten niki sing sebelah Mbak Mumun? Mbak Yuni Latif. Terus Mbak sinten? Mbak Ya Umi. Ya. Terus sing Pol Lor Pol pundi mriki? Kidul Mbak Bomber apa? Mbak Yuli. Oke, jadi Mbak ya lali aku. Ayo tarik. limang wektu Delok, saiki ganti ora mikir kowe malah mikir raiku, Druk. Wis sak muni-munine kono. Derek tanglet Mbak Mumun. inci Pun gak ada pacar apa dereng? dereng yai Dereng. Suaramu rada dena sithik engko ben nang teko bojomu ya. ngoten inci Pokoknya masalah bojo gampang kok anggere awar Mas Petruk wis. Masalah dudo-dudo gadukan tak daftarno kowe kabeh. ampun dudo ta yai Ayo. Hisak subuh Zuhur asar Kelawan Stop, terus no. Alah. Nada pecacawon neh. Nek dhuwur lawan maghrib. Apa? Baleni isa subuh pas maghrib meneng ben terus kono. Baleni isa subuh ayo. Hisak subuh Zuhur asar Kelawan Stop terus no. Nok kene kula tunggu ya. Maghrib. Paling maghrib. Nada apa ya? Ya, dianggap apik kabeh. Terus Hiku asa kongsi hop gede aku. Kando. Ayo tirokno. Kanton Baleni kando. Ayo baleni.
Ayo tak antep HP ki kok. Masa kok ana watuke barang modern kok. Ngombe. KUA. Ya ora ngono tok ya ngene tok barang tinggal. Pokoke. Toke berak. Jam 4 kok jam kuwi setengah 4 tok. Langsung ditibakno pepeling. Langsung ditibake. Alhamdulillahirabbil alamin. Bile ing dalu niki awak dhewe iso sowan marang Ngabiyantara nanggone halaman musala Raudhatul Quran. Allahumma amin. Iki ngene Gong, iki lumantar karo jamaah musala iki utamane karo panjenenganipun Bapak Parianto sekalian Ibu Sunarti mung dongae muga-muga warga Indonesia iki setiap kecamatan predikate prestasine ana sing kaya Pak Parianto iki per kecamatan Indonesia muga-muga ana siji. Allahumma syukur-syukur sak desa kok ana wong kok Pak Parianto iki sak desane ana siji-siji. Wah, Indonesia negarane dhewe bakal dadi baldatun thayyibatun warabun ghafur. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Ya awak dhewe iki sowan marang Ngabiyantara nang kene iki wis ping pira, Kang? Wah, nang nggone Karangsari iki petuk rene iki wis ora kitungan. Senajan dulur-dulur durung kenal, sowan marang Ngabiyantara ana ing Karangsari iki ora kitungan. Nggopo, Kang? Nang daleme Yai Wahid. Oh. Sowan rono iki wis ora kitungan. Lewat kene ya bolak-balik ning Maraga lagi bengi iki muga-muga barokah manfaat. Allahumma amin Allahumma amin. Sing penting ngene Gong, khairun nas anfa'uhum linnas, api-apike wong kuwi sing manfaati marang wong liya. Dadi awak dhewe iki senajan parat ya iso migunani marang tanggane, apa meneh di donya mberah, muga-muga iso murakabi marang sepadha-padha. Amin Allahumma amin. Abane kok ana geger do mbledos kae apa, Kang? Kok do geger kaya apa? Mbah awak dhewe iki agi bingung dalan-dalane Raden Werkudara iki lagi ora ana ning omah, lagi diuber-uber marang Bathara Kala
dijak ana ing kayangan. Iki mbah kepiye kabare? Mulane jalaran aku karo kowe iki minangka tanggung jawab Pandhawa. Pandhawa yen dadi lena iki sing dipaido ndarane iki awake dhewe. Mulane ayo wektu dina iki ndang digoleki Raden Werkudara iki rong di papan panggonane selamat apa ora didongakno muga-muga pirayungan entuk kanugrahaning Gusti kamrubeng dumadi. Amin Allahumma. Ning aku rada pincang takone ya alon-alon lho Kang. Ya wis ora apa-apa, sedelok engko halus kabeh banter iso aspal meh teko Allahumma. Ning alon-alon wae Kang, ayo ndang goleki darane dhewe. Alon-alon lho Kang lakone alon-alon waton kelakon Kang. Ya kong menjaga wajata sapa temen bakal tinemu alon-alon sing penting hasil kok. Tekan ndi kok? Lagi tekan pasar ngabrak Kang.